kok hadiahe mara tuwa kuwi enek kok sampean. Ya termasuk apik kok. Tapi iki Mas apa iki? Mas non sewu Mas Ahmad Mas Ahmad karo Mbak Wahyu ki jelas rumah tanggane bahagia. Sakinah mawaddah lan warahmah. Katitik awake dhewe ning guri ning ndi mesti runtang-runtung wong loro. Oh, Pak. Ning kamar ya digandeng wong loro. Bojone digandeng ngene. Neng pawon ya gandeng wong loro. Wah, dah. Neng kamar mandi ya digandeng wong loro. Wah apa ya Dik kene jero? Aku ya ora roh. Tak tekoki Mas sampean nek bolak-balik mlebah metu ning kamar nyapa. Lah nyapo lho sampean ngono. Aku ya meneng ae jebul tak selidiki Dik. Jebul klambine kekeletan LTK tadi. Ah wis sing urung sing mau lagi to. Mas Wahyu, Mbak Wahyu karo Mas Haji mlebu kamar iya gitu. Iya mlebu kamar wong loro bareng metu wong sak jero guyu kabeh. Lah nyapa? Mas Haji to kleru nyawa gawe roke bojone. Oh ngawur lambemu saka jeplak. Mbok bilih ngoten kemawon. Pancen yo jenenge manten ki lek manten anyar Mas. Wah, dunya iki kaya ndeke wong loro kuwi percaya. Tenan wis. Apa lho sing ora mbeke wong loro? Dunia milik kita berdua. Nek nggon lagu dangdut enek lagune kae Dik. Bila memandang bulan tentu malam hari lupakan kewajiban berdosalah nanti sayang bila memandang langit jangan lupa bumi kerja ambimu lho kok ngene ya sing mesra wong etoke ya teman-teman karo lanang wedok kerja mencari duit Berjel jadi mantene wedok. Oh enggak kula ngaten. Umpamane sampean Mas Haji. Iya. Aku Mbak sapa? Pengarep. Mbak Wahyu. Mbak Wahyu. Lah Mbak Mas. Nah. Lah nyapa lho. Masa Mbak Wahyu arep budal jaranan jalan diengkulmu kudungan kok goblok. Ya, coba. Itu. Walik matamu ki lho, walik ki lho. Bocah, walik ki lho. Oh iya. Kaya raine ning ngarep. Ini, Pak. Iya. Bila memandang langit jangan lupa bumi kerja mencari duit jangan lupa istri